Oke lo bolo, iki spot memberi pabrik aqua. Iki jelas A1 hampalanan gini, kerepe hampalan ini. Nek kulon gini lanan. Nek dhuwur dam iki ya nila karo putihan iki. Keprek kuwi dhuwur dam iki. Nah, kayak pabrik aqua ini ketok kae. Nah, sor pleret iki kena hampala iki. Iki biasanya umpan bakwan gelem. Biasane yo nek mancing gini iki rada berisik cah ning yo panas, nek lagi cuaca panas gini iki jan panas biasanya ning sor gini iki pas gini iki mancing. Nah teko ngisor kon sampah-sampah iki lho sik tak medhok lho mancing saka ngisor gini iki yo mah luwih penak ini. Nah uncal iki rono kae kene nek tegean ketoke ra main ini kudune mancing uncalan kae. Dadi mancing gini iki model dasaran ngono tuh ngisor gini iki yo penak. Medhok sik uncal iki kok kene iki ya penak. Uncal iki seh lor kono.